Kawontenanipun pripun? Sae, Pak. Angkringane lak lancar. Lancar, Pak. Sepatune laris. Sepi. Sampeyan iki piye sing ra nrimo karo kodrat pandume pangeran. Lah nggih. Wis dadi pelawak ya wis laris, buka angkringan sih dodolan sepatu barang. Boleh hiburan ta, Pak? Hiburan. Dadi pamane rene sing tuku ya ora masalah ya. Tak kei dhewe. Sing tuan rumah genah lamun to Mas Jo Klitik. Pripun Mas jenengan mirsani kawontenan ing mapan wonten ing SMK PGRI 2 Ponorogo mriki. Alhamdulillah Mak Cangik Yulimbu Gus Cahyo Kuntadi. Satu kebanggaan yang luar biasa. Bahwasanya Ponorogo yang selalu menguatkan harkat martabat budaya. Katitik mboten wonten ing tlatah-tlatah kepemerintahan sanes kemawon. Tapi terbukti di dalam instansi wonten ing pawiyatan dalu menika ugi nggelar wayang kulit. Ini menandakan bahwa siswa-siswi disengkuyung dengan bapak guru, ibu guru yang berkualitas, mendorong anak-anak lebih mengenal detail tentang budaya wayang kulit. Tepuk tangan untuk SMK PGRI 2. Biasa. Ini loh Mas. Saestu tur dasaripun Bapak Kepala Sekolah Pak Arif niku piyayi ingkang budaya, bener-bener piyayi Jawa tulen sing isih ngugemi jati diri bangsa. Lah niki to Mas. Mula Ponorogo niku kebake bak-bakan kabudayan. Leres. Saestu ajeng teng pundi kemawon budayane nu mlumpuk wonten ngriki. Seluruh negara pundi kemawon sudah mengenal bahwa Ponorogo itu adalah kota reog. Nggih. Mula reog niki dikenal wonten pundi-pundi. Leres. Makanya ini yang menjadi tolak ukur percontohan seluruh negara-negara yang lain bahwasanya budayane awake dhewe, budayane wong Jawa, budayane wong Indonesia. Ayo mari kita sama-sama menjaga biar tidak ada klaim dari negara-negara lain. Leres. Ini mila saking menika menawi kula mastani mboten namung kota reog Ponorogo menika ning ugi kota religi. Nggih. Kota ibu. Nggih. Ibu niku IBU, iman, budaya kalian olahraga mboten wonten ingkang dipun tilang. Leres, mula katitik wonten para-para punggawa agung. Nggih. Mbah Yai nggih lenggah. Mbah Hasim. Mbah Hasim Nasari lenggah saya ngalap berkah dalu menika. Mugi-mugi panjang kahipun pikantuk payungan saking Gusti Kang Maha Agung, ridho lan hidayah syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya nampi barokah Allahumma amin. Niki lho Mas, dadi panjenengan ngeten iki mboten klentu. Pripun? Pama ngeten niki kok sowan teng Ponorogo, sakniki sing penting siji. Napa? Ponorogo niku ben budayane mlaku, wayang kulite mlaku. Niku kuncine ming siji. Apa? Aja nganti didol larang. Ki mesti budayane mlaku. Kula menika mboten adol larang. Okay. Mesti nderek kalih dawuhipun panitia menika sedaya. Lah saya menawi Mbah Hasim tindak wonten griya kula. Okay. Sedaya dawuhipun kula istokaken. Malah panjenenganipun kedahipun dalu menika wonten pacitan, wonten pengaosan teng mriku. Dipun cancel, dipun batalaken, dipun wakili amargi kepengin mangestoni SMK PGRI. Alhamdulillah, matur sembah nuwun Mbah Yai, sembah nuwun. Janipun nggih pas barang kula dalu niki nggih teng Surabaya, Mas. Kedahipun nggih. Lho iki mereka wonten nuwun sewu pemberian tali asih seluruh para atlet-atlet Jawa Timur. Mergo jenengan piyai Ponorogo ngeboti teng SMK mriki. Mboten. Lah ngriko ora nanggap sing nanggap ming ngriki tok, Mas. Dadi ya bertahan ning kene tok. Wae gur critakne to ki Mas. Ayo eman-eman kene Surabaya ngetoli ya bro kene cedhak omah ngojek teko Mas. Iya. Mangsane. Saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Kepala Sekolah Bapak Arif dan juga seluruh dari bapak-bapak ibu guru ingkang hebat dalu menika dan juga Bapak Komite lan ugi berkahipun Romo Yai Mbah Hasim Asari niki salah satu napa nggih Mas? Kula niku kerja nggih kalih donga. Nggih. Sinten ngertos kok sawapipun Rama Yai pikantuk panjenengan kula sarunge Yai ku ora kleru. Saya yen uluk salam niku ya ora kleru. Jenengan nggih uluk salam. Leres. Kula nggih uluk salam. Nggih. Lah niki kok mek meneng tok ngeten kok njaluk utuh. Jajal. Lah nek niki jelas niki ra nggawa gamelan senggak, jelas ngetokke Oke sing kemawon sakderenge nembang pam ya uluk salam. Lah iki to Gus.
Ngoten lak kedahipun lak lesung jumenglung bali-balan. Nggih. Wong panjenengan nganti yoga, nganti sinden. Lah kula nggih nganti kanca dagelan. Paling ora nggih saling mengisi dan melengkapi to. Kedahipun ngoten. Lah kok mek meneng tok ngeten iki. Enten lho dagelan niku sewengi ra omong, sesuke stroke enten. Enten ngoten niku enten. Mbok melu omong. Ra ngisin-ngisini aku adimu ning kene lho. Ini Bapak Kepala Sekolah seluruh kabupaten Lenggah lho. Ya aku ya ngenteni apa sing mbok atone karo Mas Cahyo iki tak enteni. Lambemu aja mleset lho. Iki nderekke Mas Cahyo Kuntadi. Ya. Ngono. Dadi wong iki kudu iso menyesuaikan diri gitu. Ya.
Wah iki kok ngawur. Kula golekne kanca Mas Kritik Lutut. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Arum Bali. Monggo to, Bali. Kemeruh. Duduk grupe engkel. Ya jenenge kita genten to. Arum dalu aku. Kudune ora arum biya. Kira jenengan nek ngene iki kelingan campur sarine Mas jenengan kok. Sapa ngira? Sapa ngira lah niku cacili tak dekne to. Campursane apa le sapa lah kok cacili ngerti. Tapi ditun jemenengaken Gus. Monggo Arum Bali Mbak Elisa Orcarus Alasa. Yo. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon Mas Kutuk Kritik Pacaya Kuntadi engkang kula hormati kula tresnani ing jagat raya. Sing marai guru sirahe mumeti ya ngene iki lho. Iki nek diwulang ngangelke pikiran ya iki. Lah guru ki sing digoleki wong pinter iso ngomong cret-cret gitu. Dulmu. Pangane meneng wae iki bocahe apa gebelet apa ngopo bingung gurune. Ya tapi ya ini dinamakan berbineka tetap satu jua ya ini. Nggih. Berbeda-beda tetap satu jua. Biarpun bagaimana ini adalah salah satu bentuk karakter dari daerahnya masing-masing, Mas. Nggih, kula ora kena diserengkel. Kok bentuk sih menungso iki udu bentuk. Bentuk ki untuk benda. Besi apa kayu ngono wi bentuk besi ngono jenenge bentuk iki menungso. Nah, lek bentuk ki jalmo. Bentuk itu benda. Lek menungso ki apa? Bendol. Apa bendol apa? Bendol itu bendol. Tapi nuwun sewu Mas. Nggih. Ini yang bisa dinamakan wanita mutokharam ya gini. Weh, apa kuwi? Apa itu? Paling tidak kelihatan religius banget. Oh, really? Ibu-ibu guru wonten PGRI ini kan juga berjilbab semua. Oh iya, aku seragam kok sama ibu-ibu guru. Iya, pakai emas gitu sama wiyogo-wiyogo aku gawan sih. Betul. Ini yang bisa dinamakan chemistry ya kaya ngene iki. Kaya sampean barang contoh kaya Elisa, kaya Yukesi. Tanamkan sedini mungkin untuk mengenal agamis. Sudah. Kayak kene iki berbasis pesantren. Iya, sudah. Lah ngono. Saya itu istri saya itu sudah saya contohkan bahwasanya kamu harus berreligi. Lah ngono. Alhamdulillah. Nggih, tapi alhamdulillah Mas Aniki jilbaban jenenge bojoku kan wong desa, Pak. Jadi yen dandan ini sudah terkontaminasi dengan medsos dan sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Nggih. Saya mulai dandan rena-rena, Pak. Jilbaban ngono kene kayak bros cilik ngono kok tengah ini gawedi gini, Pak. Nek iki pas foto keluarga malah kaya wong nyuluh kodok. Ya dielekne ngono ku ya ora pas ngono. Sehat ya kamu ya. Ya. Sehat. Mbak Elisa adalah kandidat doktor. Maka walaupun sepatah dua patah kata monggo untuk SMK PGRI 2 Ponorogo apa yang akan disampaikan. Gelar dokter to, Nduk. Ngono. 3 koto wae. Apa kuwi? 3 kata. Ngedeni yo. Koto. Apa sih? Ya maksudnya bahasa Jawa kan koto. 3 koto 1 kalimat. Kalimutmu ya. 3 bahasa, ngono to. Enggak, 3 kata aja. Disiplin adalah kunci sukses. Papadeng patang koto. Disiplin adalah kunci sukses. Itu moto SMK PGRI 2 Ponorogo kene. Kuwi sing paling penting ki siji disiplin. Apa to kowe, Duk? Augah lho ya Pak. Nyapa to? Kok kowe mloyam mlayu ki ngopo? Diisi apa ki, Pak? Disiplin apa, Dok? Adalah kunci sukses. Disiplin adalah kunci sukses. Apik kaya ngono lho, Duk. Kowe kok mloyam mlayu ki njur ngopo? Malah lari iki ki apik lho pesan Apa moral sing lho kliru iki. kata-katane? Apa kok Esa? Disiplin adalah kunci dari sukses. Iya. Tahu? Disiplin. Iya. Kok guyu kok mlayu kenapa? Dadi Iki ki nggo ngelekake Mas Kritik. Disiplin. Iya. Aja mbok wi disiplin. Aku kan biar keren, biar gaul.
Lalu. Anu soswi engko nek tanggapan laris ijono contongin lho ben penak ngono. Ya ngaku deh. Lho ciri khase yang ngono kuwi kok. Yang kedua. Ya itulah intine aku ki arep ngelingke terutama kanca-kancaku kabeh SMK sing do siswa-siswa, para siswa sing do sekolah ning kene. Mergane apa nek SMK sing marai ra disiplin apa? Ngerti ra? Apa kuwi? Salah satu contoh ki ndelokke tanggem pirang-pirang iki kepengin colong pengen tak lebokke tas, pengen tak kemedol ngono lho. Dadi kudu didisiplinke. Oh, karena barang-barangnya kan akeh. Kuwi facility. Fasilitas. Malah facility barang iki aku sing ngene. Kowe soswi omonganmu malah kaya daerah lor-loran kono lho. Kuwi sing rada dialusne pasi brutu. Fasilitas kok facility wah. Maksudnya itu Lah nek loh. disi gini, kalau kedisiplinan itu dicontoh itu anak saya pas saya. Piye? Anak gue tuh disiplin, sekolah itu selalu disiplin. Iya, Mas. Sekolah itu maksudnya biasanya masuk sekolah. Nggih. Itu umumnya jam berapa? Jam 7. Jam 7. Anakku mlebu sekolah jam 4. Lho. Papat isuk. Subuh pun sekolah. Ora manusiawi iki. Loh, wah jadi karo nyolong. Papat isu. Karo nyolong apa? Oh, berarti kuwi 363 kuwi. Kok 363? Pencurian. 363 itu pencurian. Kowe tek apal karo pasal-pasal? Loh, saya itu kalau pengen paham dengan hukum, belajarlah dengan orang yang pakar hukum. Pengen paham dengan teknologi, bergaulah dengan orang-orang yang paham dengan teknologi. Nek paham hukum, non sewu, nek diomongke niki lak nyolong Mas, Nggih. pencurian. Itu ada 2 pasal. 363 atau 36 lebih dalam ancamannya. Loh, kuwi lho, piye kowe jajal? Main kuwi 303 KUHP. Glundung semprong setahun setengah. Apal ya, Duk ya? Ngapal loh, tau di penjara saya itu. Ora yo sinau. Oleh tahun ning Surabaya tahun. Kuwi lelakon ya ngono Iki nek kuwi. kepala sekolah anakku lho, Pak Sekolah. Dasar lenggah ngawur. Nggih, Pak Dasar niki wae Pak sampun Dasar ini kirim-kirim juga mohon izin, Pak nawala Dasar. matur sembah nuwun Pak Dasar. Kok matur simpak nuwun piye? Sembah nuwun. Oh, alah. Wagu pengnya itu sembah. Ngeten, Mbak Elisa. Tadi ada pamundutan. Nggih. Mumpung menika jenengan matur kalian Pak Dasar Daminto, Nggih. nggih to. Petiran lho ngomong. Panjenenganipun ngersakaken podang kuning ingkang nyekar panjenengan. Oke. Niku kepala sekolah anak kula, Pak. Cocok karakmu. SMA 1. Wah, piyai ini jan lucune ra umum. Kok Kula iso? ni rawani usul. Lah ngopo? Wah, piyai ini jan walus. Walus tenan. Lucune ra umum kok. Pakane kula ra tau ditangkap sekolahane anak kula ra tau. Soalnya kepala kepala lucu. sekolah wis lucu pol. Jan mun. Monggo Mbak Elisa dipun bawani. Tak dampi, Cak. Nggih. Ngono. Saya ayu ya. Nadyan wujud demong peksi. Lah nek nembang ya paseh iki. Kok yo anu lanjut. Pasah iki mau wis dilas kok. Ning kene kan ada banyak sekali jurusan. Wes, Kon las ono otomotif. Wis nek ndek bojo aja golek jurusan tukang las. Lah ngopo? Kowe engko malam pertama ming ditutal-tutuli tok lho kowe. Ora tekan. Lah nek golek bojo kudune apa apike? Jurusannya bangunan. Bangunan. Malam pertama kuwi dipondasi jadi. Dicor, langsung dicor. Langsung ge cakar ayam. Pambene. No. Agawe talining prangta. Ning aja sampai gelem dirabi karo jurusan mesin. Loh kenapa Mas? Otomotif. Kan sama-sama bisa ke mekaniknya. Bahaya tahu, aku bojoku kan aku biyen mesin to. Heeh. Aku bojoku kan akhirnya ngono. Biasane ngono. Malam pertama buka lawang. Nduk. Aduh lah kok ngene. Oline ngotor. Berarti wae ganti kablator. Oh, berarti urusan mesin. Itu mesin. Hang, Iya ya. hang. Alus manis nang semakin. Alhamdulillah. Janipun ngeten dados pendampingi Pak Arif men cocok nggih. Nggih. Cocok boten. Aku lagi iki lho, aku nganggo kerudung cantik ya, Pak. Wah cantik Lah iki sekali. iso nabrak didi kok sok. Iya ya. Nang kono wae to kowe iki kok
kaya bocah wedok kakek ngombe jamu galen ngosek ngono lho. Bah ngalor ngidul. Itu tuh namanya aktif. Emang jenis manusia tuh macem-macem, ono sing anteng. Iki rada sudo iki. Iki biyen aktif lho, akhir nembang lu menek terop gitu. Malah. Masa menggan kungelana golek isi podang Upamane Mas Kluthuk kuwi untuk bojo kaya Mbak Elisa kira-kira piye Mas? Mboten iso, Pak. Saya yakin lu saya jodoh ki ora ngerti lho. Kuwi kersane pangeran lho. Ora ngerti ya, tapi saya tidak akan meneruskan hubungan kula kali Elisa, Pak. Jodoh, rezeki, pati, derajat, pangkat, sumende kersane Gusti. Kersane Gusti, tapi kowe nek nerak takdir apa ya arepe tekan. Tapi tetap ora tak telak kuwi. Lho, lah terus aku ora tak telak, pangkas aku moh aku. Kenapa? Aku iki mesakne engko keturunanku. Lho kok piye? Lah nganti Elisa putih aku ireng lek rabi, sampe duwe anak kaya loweling iki. Ayo pakai krim, zaman kan sudah modern. Krim iki malah skincare. Skincare iki kurbane bojoku. Bojo ki wong desa nggih skincare. Iki siang malam digawe bareng. Saiki kulite belang kaya tekek saiki. Ya wis malah apik ngono. Karepe ben cepet apik ngono malah doyane lho kok iso. Iya ya. Jane kamu naksir aku enggak sih? Mau jare megah, konco nyedak-nyedak. Ya di dalam panggung itu seolah-olah kita itu harmonis. Oh ngono lah. Tapi apik-apik, Mbak. Ya aku milih Mas Klitik lah, ngendi-ngendi. Loh, bener putih klitik, gagah klitik kok. Awakmu lek milih klitik berarti awakmu ki waras. Omonganmu ra penak lho iki. Lho lah iya bener to. Karena apa? Menyelamatkan sebuah tahta rumah tangga. Nek nganti karo Mas Kluthuk itu salah. Loh, tapi lihatlah loh, kamu harus tahu pepatah bahasa Inggris. Don't look from the outside, but from in the heart. Wah, opo. Iki awakmu ora don't look from the outside, but look from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Loh, iki ganteng oleh. Tapi jurune kan aku ndak ngerti. Tapi aku kira iku ki elek. Asline aku ya bosok asline. Ya padha wae kok iso. Ning menyelamatkan tok Gus niku Gus. Heeh, bener. Umpami Pak Arif tindak kalian Ibu. Waduh Bapak Kepala Sekolah. Pak Arif sarimbit kalian Ibu. Bu Arif. Enak. Waduh Pak Dasar tindak sarengan kalian Ibu Dasar. Indah. Waduh Pak Cahyo, rawuh kalian Bu Cahyo nggih. Bu Cahyo. Indah. Mas Klitik, rawuh kalian sinten? Nika kalih Bu Klitik. Aku ya aman loh. Kok aman piye? Justru selamat dari sampean. Lah nyapa aman? Loh, pamane, waduh Pak Kluthuk. Lho, lah menika kok kalih Blukuthuk lho iki. Ora penak. Lho, lah iya nyapa karo kowe iki barang. Wis tak mau tak pengen melu lho kowe. Lah kok yo nyusul. Nyandeng bisa dadi Saya tahu ajae kuangen nembang to Mas Kluthuk. Mboten apa. Lah kuwi buktine melu nembang ngono. Iya bisa. Karo belajar ki ngene iki, dadi lek belajar ki ndelokne ngene iki. Pamane larase pas iso. Iki bengi lah ulang tahun SMK. PGRI. Ayo, bengi iki lah ulang tahun Jaja. Ulang tahun SMK PGRI 2. Mari kita sama berdoa. Mudah-mudahan semuanya panjang usia. Lho iso lho jane yo kenek lho. Iso. Bapak kepala sekolah mana sinten? Bapak Arif. Bapak kepala sekolah naminipun Pak Arif. Pak Arif. Yo. Ayo tembangi terus e. Terus ke. Nggih. Pak Arif. Pak Arif. Iki piye iki? Pak sekolah asmane Pak Arif. Ayo. Pak Arif. Pak Arif. Pak Arif. Saben bengi melek ora kriyap-kriyip. Waduh iya. Senengane ngunjuk miksa grip. Ayo. Kudu sak cethuke iki. Ayo. Nah ngono. Oh kangen men Jojo. Enggak, iki salahmu jare pengen nembang kok
Ayo, manut insya laras. Allah beliaunya Arif. Oh, lembah mana Lembah Arif bijaksana. Ya, bener. Wis Joko nek ae. Wedi ta ke? Datang. Kodang kuning. Ini saya kirimkan juga buat Pak Eko Bilowo dari Paguyuban Surukubeng Bekasi. Nggih, Bekasi. Sang. Sikilmu dua wae. Esok awan ning mereka Pak Dasar mungkin dan desaken renon ing Benggale. Urang. Loh. Dak to itu. Cek sound. Sik di style sik. Piye iki? Tok dong. Dang gentu. Dor der. Sindene yo. He. Nah, cek sound. Malah arep adan kuwi koclok ora. Engko sasuwi tak salati lho engko. Ono ya tak ra iso nyapa kenteng. Segone metu, segone metu. Sik. Kowe rasa ngurusi panganan.
Fokus iki, Duk. Ayo fokus, Duk. Oke. He. Ora pas sih lho. Dor. Muni lho. Dor. Dor. Ora pas sih lho. Pas lho. Dor. Masa Allah. Dor. Dor. Dor iki lho. Pet-petan nih ngopo iki? Panggungnya jembar lho. Nah. Kentrung. Kentrung. Tung. Salamullah. Kop sekop sekop. Ora nek kentrung sekop-sekop lho. Kok religi mbok wis sekop-sekop iki ngopo? Tung de. Siji-siji sregepo ngaji. Loro-loro ben ora bodho. Telu-telu golek ilmu. Telu loro siji nderek dawe Pak Yai. Jawab. Ala elo Rasulullah. Iya. Ayo. Iso gampang ra iso nyuling. Iso nyawang ora iso nyanding. Kompak. Iso nyuling ora iso ndemung. Iso. Iso. Nyeketan. Ala elo Rasulullah. bengi niki ndereke Mas Cahya. Dalange bagus wis kondang kaloka. Awake gedhe gagah pideksa. Piantune putih ora gelem rena-rena. Ape. Pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik tuk Ayo, Tuk. ngendhok pira. Entok piro sih?
Pitik lurik ngendhok pira? Pitik lurik sak ngendhok siji. Bojomu purik sebabe apa? Bojoku purik mergo aku ora tau ngaji. Pitik lurik ngendhok pira? Tuk. Pitik lurik ngendhok 5. Bojomu purik sebabe apa? Mergo aku ora tau nindakake perintah agama. Pitik lurik ngendhok pira? Cuk. Pitik lurik Lurik sebabe apa? bojoku purik mergo aku ora tau wadus. Iya. Pitik lurik ngendhok pira? Mosok sing ngendhok pitik. Lurik sebabe apa? Mergo aku ora ngestokke perintah ing agama. Pitik lurik ngendhok pira? Tuk. Pitik lurik ngendhok 1 juta selawe. Bojomu purik sebabe apa? Tuk. Mergo pitike wis dobol silit. Pitik lurik ngendhok pira? Tuk. Pitike wis dobol ta ngendhok. Lah kok Gus. Wonten. Bacanya kula nggih wonten titipan. siap, Mbak? Khusus dari Sobat Ngebiar ada titipan buat salah satu personil Madangkara Nggih. yang bagus nyanyinya cowok Nggih. adalah Pak Taslim. Terus? Dikasih tali asih gangsal 100.000 Wah. buat Pak Taslim tapi nyanyi. Nah, Nggih. Malah nanti niki diminta dawuh nyanyi. Pak Arif, nun Nggih. sewu Mas. Nggih. Kula sampun alhamdulillah mundhut bis. Wih, Nggih saking Pak Arif. Donga pangestuipun Bisa. Pak Arif. Nggih. Bis mini. Bis mini cilik khusus keluarga kok, Pak. Oh, Kalau nggih. beliaunya kan bis-bis pariwisata. Leres. Kalau bis kula kan bis keluarga. Nggih. Niki karena berkahipun saking Pak Arif dalam usaha wirausaha Nggih. itu jalan kula tukokke bis. Nggih. Bisnya alhamdulillah kula tulisi teng kaca mburi, Mas. Apa? Ora nyono. Mergane kok ora nyono. Ora nyono leh nyambut gawe dadi tukang seniman urip ning sorte rock, dhuwur panggung. Iso cementel tumbas bis. Elok. Niki nggih ngoten, Tuku apa weh? Dung? tumbas kendaraan untuk menunjang mobilitas, Pak. Alisa. Mbak Elisa. Nggih, Oh, aktivitas padat. Apa? Tulisnya apa? Niki dhek wingi mundhut Bis. Innova Ribbon. Heeh. Ditulisi ngian mburi. Piye? Ora ngira. Kok ora ngira? Ora ngira jebul cilikane ning daerah ndi nduk luar pulau ndi nduk. tuli-tuli. Lah, iso dadi sinden. Wujud syukure tukokke mobil tulisi ora ngira. Padha karo aku. Napa, Gus? Tuku mobil anyar Honda, Nggih. gitu toh. Tak tulisi ora nglegewa. Alhamdulillah. Ing atase mung seniman Sobo Taruk iso tuku kuat tuku mobil. Amin. Lha terus ora Barokah. nglegewa. Niki malah alhamdulillah Mas Kluthuk nembe kemawon gadah ngenangen nggih, Gus. Nggih. Mundhut Alphard 2004. Elok tenan. Niki ajeng Gowedi dipesenke sekotlet teng mriki nggih. Tulisannya piye? Ora mungkin, ngoten niku. Wah, alhamdulillah niki tesih angen-angen. Ora mungkin tulisi ngisore ora lunas. Nah, Ya. niku Ngisor tak tambahi lunas tapi suwi ya. ngisore tulisine karo Elisa, suwi ning ora genep. Ayo Tak kowe. tulisine lho. Piye? Genep tapi kanten. Lho lho. Ah kanteno ning ora tutuk, ngono lho. Tutuk
tapi suwi. Lho. Ah, suwi ning ora pas ngono kuwi. Akhire wis delok dokumenter kuwi ya. Lho, belilah. Lah ora iso no ngarep tulisan kok nabrak bosok ta. Nyetir ra ketok. Nggih. Ugi saking menika grup paguyuban sate ayam. Ya. Setono Mbah Slamet. Nggih. Nyuwun lagu Ninggal Katresnan Gubuk Asmara. Matur nuwun wassalam. Mas Taslim, lagune bebas Mbak Elisa. Oh, ini duet. Mas Taslim menika nama pendek, nama panjangnya Mas Taslim LTiko. Taslim Mas LTiko. Taslim LTiko. Derek. Nah niki spesial, tadi aku udah bisik-bisik, aku pengen duetin ini Pak Taslim sama aku, sama salah satu personil ibu guru. Oh iya. Tapi ojo sing mainstream, nek guru seni budaya gitu mainstream. Aku pengen guru matematika. Oh, Namanya Budila. apik kuwi. Ada nggak? Masih ada nggak? Ayo Budila. Riki Budila. Ini Guru matematika, Dok. guru matematika lo nyanyi lo. Matematika iki aku mulai negah lagi kerja matematika. Lah kenapa? Angger tuku apa-apa caleti ya soto 3.000. Lho kuwi karena perhitungan to mangsane kok iso. Nggih, Budila. Budila itu nama Selamat pendek. malam Budila. Malam. Jangan kistute Kak aja, jangan takut. Ini nggak nyokot sih. Iya, saya enggak nyokot. Budila. Budila selamat malam. Selamat malam, Anu, Mbak guru Elisa. Apa benar guru Guru matematika? matematika ya, Budila? Matematika. Kalau 4 kali 4 berapa? Oh, 4 kali 4 itu 16 seperti 16. cintaku padamu, ya. Aduh. Mediar Langsung kowe. ae. Mediar kowe. Wes, tenang. arep ngapa? Wis gak tekokne aku. 4 kali 4 piro coba? 16 bener. Oh, Kalau 1 tambah 1 tambah 1. 1 tambah 1 100. Loh kok iso? Seperti fullnya hatiku untukmu, ya. Iya. Ini fullnya hati untukmu loh. Berarti satu-satunya wanita yang bisa mengerti hatimu cuma ini. Iya. Oh, apa kok iso? Karo iki tok kok iso ngomong kayak gini. Budila nun sewu Budila. Ampun nyepelekke Mas Kluduk niki nalika sekolah SD niku matematika bijine 9. Oh, Masya Allah. Nggih to, Mas? Seksine nggih. Lho, niki Sangon niku ditumbung 4. Sik, Budila 4 kali 4 berapa tadi? 16. 4 kali 4 piro? 7,5. Lho. Kok gak padha karo Budila? Saya foto ya cawe. 4 kali 4 kilo 700 ya. Oh, abstrak foto. Apa? Zaman saiki kok ada. Zaman saiki wis ra Rene, foto. Bos. Digital nek. Lah kalau makan mbok umpan iku ya. Napa tembange Mbak Lisa? Lintang Asmara ya Mbak Dila ya? Mbak Dila? Oke. Mbak Dila. Boleh. Masih jomblo apa? Single. Weh. Oh, masih sendiri. Sendiri ya? Iya. Makanya namanya Dila itu. Apa itu? Dila itu nama pendek, nama panjangnya dilamar siapapun pasti mau. Bah, Mas Taslim. Coba duet coba. Lintang Asmara. Iya. Ya Mas Taslim iki pamundhut saka baru les kadang-kadang mau. Dikira Ayo. saweran kok kancane mlek iki turu dhewe. Awan. Ayo. Mas Taslim iki. Ya mama Mas Darus tak no. Dadi awakmu komputer ra nggo apa-apa. Untuk 500.000 lho Mas Taslim. Cari sobat ngebiar Nggih, Indonesia. lumayan besok iso nggih rebonding. Saya di rebonding apa nih? Apa nek ora nek apa-apa lho. Tinggo kriting drijine. Nggih. Sampe DJ kriting. Nggih. Mas Taslim. Mbak siapa? Mbak Mbak Elsa Elsa. sama Mas Taslim, Budila sama saya aja ya. oh boleh. Nah,